Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altuka Rabbi fi hadal qalbi wal jasad afiyatal abdani wal ahli wal walad tukusti lantaran derajat Nabi Isa.
Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadari wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahman daima amin ya rabbal alamin. Engkang tansah kawula hormati para alim ulama, para sepuh bini sepuh, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah boten-boten anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun lan inggih namun dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan. Kados ingkang sampun dipunjanjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adda rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan, alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiat zahiran wa batinan. Ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe apeta keberkahan, kemaslahatan, kemanfaatan fiddin wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Selawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Sedherenge kawula matur kathah, monggo kita sareng-sareng derek ngrungaken sedherek kita ingkang sampun tilar dunia, mugi-mugi binaringan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang sawet nantang gerah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring enggal kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Lan ingkang gadhah masalah keruwetan napa mawon bentuke, napa mawon masalahe, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring solusi atas masalahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita sareng-sareng mengulas kembali, mengulas malih napa ingkang ngantos guru kita sampaikan dumateng kita kagem pengeling-eling ngingetaken dumateng kita napa ingkang sampun ngantos kita pelajari sareng-sareng. Ananging mestine keterangan ingkang dalem sampaikan mangke tebih sangat kawih napa ingkang dipun jelasaken dening guru kita sedaya ingkang mestine langkung sempurna. Ananging dalam badhe sekedhik berusaha mugi-mugi saged dipun pahami.
amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Merasakan kita al-istiqdad. Oke. Diselang-seling. Oke. Anjing babjana is niki diselingi apa? Kitab al-istiqdad. Tujuannya namun kagem pengeling-eling Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sampun dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khoslatani utawi rong perkara iku la syai'a ora ono sewiji-wiji iku afdalu luwih utama min huma ketimbang saking khoslatan rong perkara wau. Al iman rupane iman billahi kelawan Allah, wan naf'u lan aweh manfaat lil muslimina marin biro-biro wong Islam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten pekerti kawih ingkang boten wonten perkawis ingkang langkung utama tenimbang pekerti kalih wau. Nopo ingkang pertama iman dumateng Allah lan kaping kalih lan damel manfaat utawi damel remen dumateng para sederek muslim. Boten wonten perkawis ingkang langkung sae tenimbang saking kalih perkawis niki. Ingkang pertama inggih menika iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Iman dumateng Allah Subhanahu wa taala menika termasuk napa ingkang kita sedaya wajib ngimani. Iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kranten sinten tiyangipun ingkang sampun iman percaya dumateng Allah Subhanahu wa taala, napa mawon ingkang bakal terjadi, napa mawon ingkang badhe dipun lampahi wonten ing dunya, menika piyambake badhe selalu pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kranten tiang menika dipun paringi coba dari Allah Subhanahu wa taala. Dados Allah Subhanahu wa taala menika sayang cinta dumateng hambanipun menika kalih maringi pinten-pinten coba. Niki si A jajal teparingi ujian A kuat nopo mboten. Si B niki ora kaya si A teparingi masalah sing beda lambi setunggale. Ah tercoki. Supados nopo? Supados hambanipun menika gadai keyakinan pilih nopo mawon ingkang kiyang beke meniko raosaken wonten ing dunia meniko boten langkung boten sanes kejawi meniko saking Allah Subhanahu wa taala. Mula boten wonten tingkah ingkang paling sae kejawi iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados semisal wonten tiyang kula lah diparingi ujian oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih
kados kula niki kathah dosane, kathah kelepatane, kathah sangat kekirangane. Namun teng Gusti Allah menika ditutupi sedaya aibe. Wajib niki ditutupi aibe. Padahal kesalahane kathah sanget. Ananging tiang lintu ngertose nggih tiang sae. Mas wajib kok tiang sae. Ketone kalem. Ketone. Teng Gusti Allah ditutupi sedaya aibe. Padahal kesalahan yang menikah A saking Z nate ngelampai sedaya dipun coba dari Allah jajal coba niki kinten-kinten kula nggih sebagai hamba ni Gusti Allah saged mengoreksi diri napa mboten nyongke gawe salah apa dening Gusti Allah maringi coba kados niki. Lha niku Gusti Allah maringi coba nembe sekedhik jajal kuat apa mboten. Arep balik maring kula apa mboten. Jajal arep kemutan maring sing nyiptakaken apa mboten. Lha niki paling baguse perkawis ini menika iman dumateng Allah Subhanahu ingkang kaping kalih nggih menika wa naf'ulil muslimin. Aweh manfaat dumateng tiang-tiang muslim pintu niku. Maringi manfaat dumateng tiang muslim lintune menika tergantung sesuai kalian nopo ingkang kang bagi saged. Sesagede sing ngapunten tiang diparingi rezeki kathah dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Golek aweh manfaat dumateng lindune kali harta niku. Kados para tokoh-tokoh agami menika sadaya paring manfaat kali ilmu. Nggih, kali ilmu. Kados tiyang-tiyang ingkang boten patosa sugi. Nggih. Tapi gadai tenaga sih luar biasa, gitu. Gede aleh manfaat dumateng tiang muslim kali nopo kali tenaga. Dan itu nopo namine paling sayane perkawis ingkang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawuhaken dumateng kita sedoyo. Mboten wonten sing paling sae kejawi iman dumateng Allah Subhanahu wa taala lan damel bingah maringi manfaat dumateng para muslim yen dinipu. Dipun terasaken qala sampun dawuh sinten sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku asbaha lanjing esuk sapa man layan wihale ora niat sapa man adzulma ing kaniyaya nganiyaya ngala ahadin ing atase wong suwiji ufiro monggo den ngampura lahu maring man apa madosa jana kang wis lewat apa man man utawi sabane wong iku asbaha manjing esuk yang bihale niat sapa man nusratal madlumi ing nulungi wong kang den aniaya wa qadha hajatil muslimi lan nekani hajate wong muslim kanat mongko ana sapa man iku ka ajri hajatin kaya ganjarane wong kang haji mabrurotin kang mabrur. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh sinten ingkang manjing enjing mungsuhane mboten gadah rencana nganiaya dumateng setunggalipun makhluk. Tangi bubu niki yang bagai ucap-ucap terus
kiam beke boten nopo boten wonten niat, boten wonten angan-angan, boten wonten kepenginan kagem ngani ayat yang lintu. Mongko Gusti Allah paring pangapunten dumateng sedaya pendamel awon ingkang sampun dipun lampahi. Mongko Gusti Allah Subhanahu wa taala badhe paring pangapunten napa-napa ingkang sampun piyambake nglampahi. Perkawis awon ingkang piyambake sampun nglampahi. Ngubuhu ngitangi bubu niki antine mun bersih. Ya Allah, dinten niki kula badhe boten nandiaya maring sinten mawon, maring makhluke panjenengan sinten mawon. Niki Gusti Allah badhe paring pangapunten nggih dumateng sedaya pendamel awon sing nate kiyang beken niki lampahi. Gusti Allah hapus dosa-dosane. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amun kebalikane iki tangi bubu ibu bubu nggih niki pun wonten rencana-rencana badhe kurang-kurang a kaya ngarep anu tanggane wong sih pokoke nek ora nganti larang toke lah rencana B kae tanggane sing sebelah kidul. Rencana C lah iki nembe tangi bubu iki nembe tangi sare iki sampun opo rencanane lu macam-macam lan iki boten marang dipun rasakaken sinten ingkang mancing enjing wungu sare sampun gadah rencana badhe nulungi tiyang ingkang dipun kaniaya utawi gadah rencana badhe nulungi kanthi nutup kebutuhanipun. Mongko rencana sae wau dipun ganjar lir tadyo ganjaranipun ibadah haji ingkang Allahumma amin ya rabbal alamin. Sinten tiyane ingkang tangi buku niki mangeni boten wonten rencana apa-apa sing pertama. Sing nomor kali gadah rencana badhe nulungi tiyang lintu. Nulungi tiyang ingkang keaniaya, ingkang terdolimi. Mangke tangi buku niki nggih, tangi buku bapake nembe wungu sare, ibune nembe wungu sare, ibune kesikan mari bapake. Ngapunten Pak, kula niki gadah rencana dinten niki. Rencana napa arep tuku apa? Belanja napa? Sanes Pak. Nggih, sanes belanja. Kula kepengin make enjing niki niko kula gadah tangga sebelah wetan. Niku pun boten gadah suami. Kula kepengin bantu lah. Kepengin bantu. Lah sepertine nyong-nyong duwene nggih kados niki to. Loh, saya ini ibu saya. Iya pak. Ibu ini ya. Ujabunnya ibu ini anu. Gak ada rencana turun apa? Belanja macam-macam. Mau ingin kulon ini ngalirin. Ini pun catatan-catatan jirah. Untuk ini ya, itu pun kayak. Di dalam enjing ini. Dan ini rencananya kayak yang apik tenang. Iya, kulo ini kulo ingin lebih mawar ngawas ahada. Kulo kepengen ngamalakan Allahumma. Amin. Ya Allah alami. Lah ini Gusti Allah Subhanahu wa taala paring janji. Dumateng tiyang ingkang tangi bubu. Di manjing enjing. Niki mun gadah niatan bantu tiyang ingkang kaniaya. Ganjarane napa? Mboten tanggung-tanggung ganjarannya meniko kados ganjarannya tiang ingkang haji mar dipundhawuhaken al-hajjatul mabrurotu wa izalaha jazaun illal jannah. Tiang ingkang haji mabrur meniko boten wonten lintu saking balesane, boten wonten
sing paling sae kagum piyambake kecuali apa? Kecuali swarga. Kecuali apa? Kecuali swarga. Nate para sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sawek kumpul-kumpul kempal kalian Kanjeng Nabi. Lajeng para sahabat menika tanglet dumateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mal haji mabrur. Ya Rasulullah, napa sih haji mabrur niku ya Rasulullah? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab dawuh. Qala it'amu ta'am wa ifsha usara, aweh pangan dumateng tiyang lintu lan nebar kedamaian dumateng sesami. Nah niki termasuk haji ingkang mabrur ganjarane nolongi tiyang ingkang gadhah kesusahan. Mulane niki napa namine tiang-tiang jaman riyin, tiang-tiang kuna biasane seneng melampah-melampah gitu, seneng melampah-melampah enjing-enjing melampah tenggang-gang kali tingat tingung nih buatan mau melampah dong, tapi tingat tingung oh niko bapak fulan, deretan lo baru gada ibu kayaknya butuh bantuan, catet melampah mali, oh niko ngerti ronde kayaknya butuh bantuan dicatat. Mangke dinten Jumat yang bagi keliling, gih. Dinten Jumat yang bagi keliling. Mari ini santunan bantu. Niki tiang-tiang kuna. Dados maring sederek tonggo, maring sinten mawon. Niki kepengin gadai nopo gih. Nyong kepengin nolongi wong. Nyong kepengin bantu wong. Niki ganjarane kados napa? Kados tiyang ingkang haji. Balesane boten lintu kejawi napa? Suwarga. Para rawuh ingkang dipunmulyakaken wonten setunggalipun hadis malih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wis dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ahabbul ibadi utawi lebih napa namine den demenine pira-pira kawula ila Allah taala monggo Allah taala iku anfa'un nasi lebih manfaat-manfaate manungsa lin nasi maring menungso itu nih. Wa afdhalul a'mali lan utawi paling apike, paling afdhole pira-pira amal iku idkhalu suhuri nglebokaken kebungahan ala qalbil mukmin ing atase atine wong mukmin yaitu duhale ngilangi anhu saking mukmin al-ju'a imruwe au yaksifu utawa mbuka anhu saking mukmin karban ing susah au yabdi utawa nekani lahu maring man dainan ing utang. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh langkung dipundhemenipun kawula dening Gusti Allah menika langkung manfaat langkung manfaat manfaatipun menungso dumateng sesami sing paling dipun tresnani cintani dening Allah subhanahu wa ta'ala menika tiyang ingkang paling saged aweh manfaat dumateng tiyang sanes tiyang itu langkung utaminipun amal menika nganjingaken kebingahan dumateng sesami kanthi ngicali ngelih susah langkungan lan paling saene amal ingkang
paling saya menikah sager marini nopo namine marini kebinahan dumateng lintune dumateng sesami kalian mencari nopo ngeli bantu tiang-tiang ingkang sami ngeli bantu tiang-tiang ingkang sami susah lan nutup pinter-pinter tiang ingkang gadai niki pertama sing paling dedemeni dari Allah Subhanahu wa taala menika tiang ingkang paling sering aweh manfaat dumateng tiang lintu. Terus amal sing paling sae menika idkhulus surur, aweh seneng dumateng tiang lintu. Khususe atine tiang-tiang mukmin nggih. Aweh bungah niku Pak. Bu. Mboten kudu sing kados niku kados niku. Wong panjenengan iki lewat tengah jenge lan tengah jeng daleme tiang. Kok dilalah tiangnya medal, panjenengan nyengir mawon. Berimis lagi mesem kali ngaturan tentang assalamualaikum nah ini kita yang sing disapa sing de permisi lagi sing disenyum ini seneng sangat tadi lo kulo de disapa dan ini termasuk itu khusus termasuk apa kebunahan di matang dia itu kali nolong ini kali cemil, cemil. Ini termasuk itu harus suruh.